Rame nih, ngerubung ngopo iki yo. Adus ora video wae. Oh, ora adus. Pangani bendang tek. Kon nggih ngisi re pangani, pangane piye? Iki ora dipangani. Isine sing akeh bulik gene enak bulik. Malah dingan ndek kok piye? Tak apa. Kok ndek dhisik. Ayah ya. Bau pi ngoce wong enek. Cek. Mrene ta wong e? ATM-e nganu. ATM iki. Oke, rene ketelen nok. Nok mesin? Heeh, wis ngisi nok. Bang pusate. Eh, Bu. Jane isine rupane putih nuku ta inuk kaya nek didol-dol kae lho. Ya yo putih. Iya putih. Kata coklat. Kata coklat. Lipatmu ki apa tenang? Coklat lho ya. Abang sih ora. Biasanya kan putih, iya guyuk gulone gak patok putih. Gula semua abang. Sing manis lho. Lah, gula putih. Gede dhewe. Geger. Ora gulone ki sing manis, cuma sing manis. Proses gawe jadah nek tangan iso langsing. Pinten kilo niku, Mbah? Iya, Mbah. 10. Nek ketok sithik ya. Yo sithik, Pak. Aku ijek beras. Oh, nembe sepale to niki. Tak kira kabeh nek ketok sithik. Dia diet pengpengan are. Sing aku olahraga mesti gawe pajak. Terek gur rajal. Oh, duit tas apa sem rajal? Nek wis dadi lempetno kita. Lah di video hari kalau dibuka-buka. Lah aku malah desel ya ora kamot gone iki kok. Nah kayak nenek cilik ya diseselno kamot. Lah kadene kok nyinggano kena bere jiko. Ngono ta singgano. Kilo saku je ambu sama pake. Je sama dulu iki. Ya, suwek sisan. Eh ora sake sing suwek malah godhonge sing suwek. Piye? Buntung mendut, Des. Ijek mentah kok mbok tawakno. Nek mateng tawakno. Guys, kaya bau teh. Mendel mendut guys. Lagi olahraga dulu guys. Kan balik jiko kare buka ngedibel Mbak Prati kok dhewe apa lami. Ana mau biasa. Wong prewange ana sing dari. Lu parah berarti. Ndi pocokan ke adu ae Mbak ya. Kan padang lah saiki kan petenge ketoke yo ngono bareng. Ditakoki ya, kok jiko ora bu ngono gak ditakoki yo. Lah ora kudu nyu tanteni nang ngarep kan. Lah padine apa roh adine ical. Ngendari kedua kan ngarep lima wonge ngipet metu mbok. Eh mbok malah aku sing diseneni. Ngono ya ora gelem ngelekno, ora gelem adep ngalor, jebule mbah suwe wis ngalor. Genah sapa ngono. Mbok kan ambil jela mati kidul. Semarang terus. Padahal simpangan aku nang kene. Lah iya aku ngarep. Jam 1 kurang jam 12 awu open. Aku pinggir ta nek. Pamane kejegur ngono ta apa pengen aku sama ngono. Iso langi. Iso langi. Panjang yen numpak apa sih. Eh ketok ae langi iki gaya apa nek? Kaya batu kok ya bebek. Lho, aku jaman dunia iki. Jaman dunia kok jombali ku kan gede. Oh, main ning pinggir kali yo, Dik. Ya sebelah pundir nek? Nek kali mus blendi. Lho coba cek apa ada gak. Kali nek iki cedak Gunung Merapi lho. Gak rekan ta mrono. Kali nek sebelah pundir. Kulon ngulon saiki di. Aku sing gak wani iki. Omah kok kemak bendinge ta enggak? Mam tak joko-joko sing numpak menengah to nak teko pinggir di Banjarno. Dres belo wedi aku mbak sampe dijak aku mbah jantungan mbak. Apa wis jenenge? Nang Pantai Kartini anak. Di Banjarno. Menengah terus di Banjarno ampe muni stambut setambut lo Dik. Setambut. Heeh, sing teko tembung adu ngogo minggir teko pinggir di Banjarno ngono. Iya. Ngono sine nak. Enak pari apa di Banjarno? Lho, kok nyala ya adat kok. Ayo sing ndi? Ndi mau. Kan sini. Muga-muga sesek kepethuk Pak Dejet sing emplok. Meso nak do petuk sing kene sine ya. Bisa lari cepet. Iya. Diplenyet kan. Diplenyet kan. Ya ana kena lengo ya gak iso nganu toh.
Gara-gara Joko Tingkir mulu paling. Nah apa nak bandingan kalau lo panjang yang kau dobae terus itu pak mas setan but kue di Banjar Nongwi jom neng aku mau aku itu bayar 10.000. Lah sing numpak biasa aku yang bayar 10.000. Boleh om, macam-macam. Kau nak gentani Mbah Darni gen kuat. Boleh om, makan dulu nak gentani Mbah Darni gen kuat. Kuat menerima kenyataan. Biasa. Aduh ajang godong. Udah kunyah ajang godong. Sedep lah ajang godong. Udah dasar gak madang? Diet. Balis juga? Jangan? Diet. Sego kutoh mbak. Mbak Halis gak sah sego ini. Ibu Nesa juga? Diet kabeh iki tenan pura. Iki mari kita diet. Aku tak kok demeka gelem kok ayo dhe. Lah, aku yo diet. Diet. Ya Allah. Enak digekno kopi, heeh. Heeh, oke wi. Jenengmu ale aku mung wis bar mangan bojomu karo melu sama diet. Eh ngono. Mas jalan tak apus, Mas. Mas loro lho moro kaing ting kok adoh. Gua gak metu cunik-cunik jebul. Padahal masuk dirambe Mas Nur kok waduh to boleh lah siji kok Surabaya rek aku. Siji kok nglawu. Sambel enak. Mbah Uti yo diet. Pokoke ter apa gak terpesona sambel prati. Mbah Uti yo diet. Lho kok dua jam godhong kabeh to malah. Piringe nganggur ya. Pengerten ora sasa. Ora sasa. Ora sasa diet. Ora diet. Berarti gering. Kok senengane godhong-godhong golek godhong-godhong. Mandung berarti. Mas Dana. Mandung. Lah iki entuk semene barang kok entekno aku. Kok pacarian.